Oke, masuk cemplirit ya Mas iki tak disepilna ki alas Surabaya ya, alas Jati ya. Dalane wis mending lumayan ki hot mic kayane. Kemlingir wis kemajuan ya. Jadi maring jero-jero pelosok jero hutan ki wis diwai hot mic karo dana desa ndean. Ya lumayan lah. Ora pati ceplek-ceplek banget ngonek. Udan dengan ora lunyu wirawiri nah alas kaya dalane sepi ya. Tapi asri masih asri ke alas Surabaya ya kayak sing apa turaksa tembusannya yo uplok kang beri watu raksa ana gulone ya kan gue di tretep halus ya lumayan lah kena kok larakan ora pati yang grenjel oke.